Ratu, Sugeng Siang Sederek, Pojok Pawartos, Jawi TV. Diwiwiti pawarta saking Jawa Timur. Sederek, kegiatan pramuka ing sekolah duweni daya kekuatan kang gede kanggo narik kawigatene bocah. Kegiatane kang maneka warna lan nyenengake, bisa nukulake semangat. Salah sijine kegiatan kasebut yaiku Indonesian Scouts Challenge utawa ISC 2015-2016. Makarya bebarengan antarane Kuartir Nasional Gerakan Pramuka lan Jawa Pos Group. Indonesia Scout Challenge mujudake kegiatan tema lan maneka warna lomba kanggo adik-adik penggalan ramu kelas 4 lan 5 SD. Kegiatan iki kalaksanan wiwit tingkat kabupaten, provinsi, lan nasional. Sopo kang menang ing tingkat kabupaten bakal dikirim lomba ing tingkat provinsi. Puncak kegiatannya ISC saben Rebu kang makili provinsi ini bakal beda lomba ing tingkat nasional championship kang digelar patoro wulan Agustus 2016. Rebu putra lan putri kang paling apik bakal nyandang predikat juara nasional. Minangka bebungahe regu-regu juara mau duwe kawedangan dijak dolan menyang Amerika Serikat serta diparingi tabungan pendidikan. Sederek pamirsa, nyuwun kawigatosipun pawarta badhe dilanjutaken sakibaripun pariwara. Lah kuwi kopine wis siap kok. Oh iya lah iki. Jian mantep tenan. Kopi paling sip yo iki, kopi nyenggol gajah. Sak menika Pojok Pawartos, Hafiz Rabbani kagem Jawi TV. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.